Satu, dua, tiga. Papa. Amat hitam pondok, wonten pakeyai ingkang mangasuh pondok. Amat hitam pondok, ustaz lan ustazah lulus ikhlas ngajari. Gitang pondok pulang tambah sedulur saking Andi papan Bapak Ibu pulang matur pulang pengiman dan pondok amar gitang pondok kula badhe sinau menika warna-warna madang ilmu amargi teng pondok dituturi tawaduk sopan lan santun marang para guru bapak ibu kula matur wonten pondok ibu bapak ampun khawatir lan getun teng pondok sae keadaan kula nyuwun doa restunipun mugi saged manfaat ilmu. Oke, tepuk tangan. Sadaqallahul azim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.